wa unsul wajidu lidunya al-qadir alaya utawi ayeme wong kang nemoni lidunya maring donya wong sing ayem duwe sugih donya bruno al-qadir kang kuasa alaya marang donya donya dikuasai tukono montor mewah tukono sembarang karir iku aksaru luwe akeh min unsil fakidi timbang ayeme wong kang orang duwe kota kesepek orang duwe ramaring dunyo. Dadi nek wong gak pak wong kere mati gak susah. Wah, si dada tak mati. Tak orang suge mati belai eling sapine weduse bojone. Bahkan anak-anake nelongso. Oh, kan critakno gak padhone susahe wong mati marang barang sing ditinggalno. Wa ing kana harison alaiha. Wa ingkana senajan ono sopa al-fakit harison iku ongso-ongso alaiha marang donyo. Senajan wong mergai melarat nok donyo ni kepingin sugih donyo berdadaan mati ayem. Mengganti duit, siji wong sugih donyo ni pirang-pirang mati ngelu nda sih. Iku bukan dongeng tapi iki kanggo cerita sampean. Fa idzan nalikane kaya mengkono-mengkono aksaru koding kasapa teman-teman kebuka biar datah ke klan ikilah hakikat atau kenyataane dan ini ngono cah wis jelas weleh-weleh anal fakro sak temene pekir huwa ikutayo al fakru al asroh kang luwe mulyo dan ini ngono. Wah, lalu ayam wong pekir, iya. Timbang wong suge, soalnya apa? Wong suge kayak mati bingung gak karuan, bisa nak akhirnya dilandrat gak karu-karuan. Ayo kucingmu kok, tekan di wedusmu, pitikmu. Wong kiri, tapi takonnya apa gak dipopo? Takon apa? Iya, takon gak ada yang ditakon, amblasnya ring swargo. Anal fakroh wal ashrof, bisa nak akhirati. Wal afdol, lan kang luwih utama wong kere gak usah dilandrat ribuan tahun wal aslah lika patil holki ila fi maudi aini wes wal aslah lan kang luwih bagus lika patil holki maris kabare makhluk iku selo sek luwih cocok wong kere sampe wong sugih kejaba ilang fi maudi aine kecoba ing dalam panggonan loro kecoba wong sugih sing netepi rong perkara iki isa luwe mulya timbang wong kere luwe seneng timbang wong kere ahaduma utawa salah sijine maudi aine honi yo niku sugih mislu honi Aisyah upane sugih Siti Aisyah kaya raya gak karu-karuan. Yastai podo indahu al-wujud wal-adam. Podo indahu mungguwe. Ini kok bisa... Ohu tak cakup gak ha. Ini lahu, ini lahu kebe. Ini rujuk-rujuk yang goni weh lah. Yastai podo indau mungguwe alwaji kene alhoni kene kedui honi alwujud atau wujudung mal tinemuning duwe wal adam lang ora ananing mal adamul mal wong sugih sing kaya Siti Aisyah duwe-duwe ya ayem gak ndedek ya ayem sawai panen ayem gak panen piye maneh kepakan tikus gak bingung sampai stres. Siti Aisyah begitu piye ni, iso ngono mau sama besok. Nah, ngerti nek kapan sing paring ya Gusti Allah, sing narik ya Gusti Allah. Ikulah yastawi indahul wujud wal adam. Duwe-duwe gak duwe perasaane padha. Faya kuno mengkono al wujud apa wujudul mal ya, iku mazidan nambahi lahu maring. Maring-maring gak ono rujuke ya iku ya. Maring wong ngono wae ya. Nek dhuwur kaduan itu
Fayakun wujud mazidan lahu iyastafidu krono gunakno sapa wong bi kelawan wujud adiyatal fakri adiyatal fukara wal masakin ing ajak apa penjaluk-penjaluk ing ngono wae ya wong kiri-kiri lan miskin-miskin wa jamaah lan musabno sapa wong himamahum ing wa jamaah ngumpulno kena ya ngumpulno sapa himamahum ing pira-pira tujuan-tujuane fukara masakin niku lho mek nek sugih iso manfaatno iso mbantu wong kiri iso mbantu wong miskin mau nah tetep duwe entek mek sing kiri gak iso mbantu sing sugih iso mbantu akibate sing sugih entek ge mbantu bangun pondok e madrasah begitulah gampangane wasani teno meloro niku sing manuk sugih sing luwih utama bukan antara sugih iso mbantu penjale penjaluke wong kiri-kiri madrasah pondok e wasani al-fakru an iku ya utane nomor loro al-fakru yaiku kiri an wigdari darurat saka kira-kirane kebutuhane ono ta sing kiri coba sampai sing dipangan bega ono Faina dari kan saat temen mengkonom kon fakru yang kadi parek parek ayah aku nayen to ono opo dari kufron dari ano kufur wong kiri sing sampe wis sing dipangan bega ono omah gak duwe mangan gak duwe klambi gak duwe iki kira sing ison dari ano wong mau kufur ngufurin nikmat kaya ke mureng mureng Gusti Allah gila gampang ane. Wala khair ora ana kebagusan fihi ing dalam fakru. Wong kere mangan pace gak ana kebagusane digi apa ngersula wae. Biwajin lan siji ning wajah, minal wujuh songo pira-pira wajah dari sudut macam-macam. Illa idza kana kejaba nalikane ana wujudu, apa wujudu wujuding mal, wujuding duwit. Yubki kuna tepakan apa wujudu ahaya tau ing uripe fakru fakir, uripe fakir kejobo nek kapan dewe temen-temen cah nek gak duwe duwe gak iso mangan mati nek siji mana sumestain mau ngalap tulup ngalap cukup so fakir bikuti klan sandang pangane fakir wahayati lan uripe fakir alal kufri yang atasnya kufur wal maksiat piro-piro maksiat maksiat ya kejobo lagi gimana no, ini aduan kere timbangannya wong sugih tapi sugih digunakan kanggo kenakalan-kenakalan kemaksiatan-kemaksiatan wis bareng sugih nanti oleh penggemar gak mondok beli kena Surabaya kena gak karena ya tuh kiri kaya sampean gak di penggawean iso nak pondok iso ibadah tadi ini kita cah gak podo apik dia kiri karo sugih kalau ngerti bapak fadilatul fakir alal honi apik dia sugih karo kiri delok-delok disik kadang apik sugih kadang apik kiri nih. Nah, ini sama nangan-nangan dewi. Walau mata lamun mati so fakir, rusik fakir terus jawabannya ya. Juan hale kaliren. Lakana tiap tine ono maasi kemaksiatan yang fakir, aku lewe saidi wong kiri sing nyolongan gak karu pane mati aman. Wis gak nyolong wis mati. Iya apa timbang kiri yang nyolongan tadi baca dong buong kone karuane. Timbangane urip nyolongi, mbingungi gak karuan. Fal aslah tekanwe bagus lahu ketui fakir iku ayamu tayeto mati fakir juan khali karir wongon waduk mati kelaparan ini lo gampangannya ya pada mbak omg negeri yang korupsi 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 aduk nang bongko karuannya gantan tak duit negara ngerepoti kak karuan membingungkan walaya situma yator ilahi aidon walaya situ lanuran nemoni sopo al-fakir ma'ing barang
Ya terukang butuh sapa fakir ilahi marang ma'aidun halimane. Ampi yo gak iso mergawe. Akeh lho saiki wong kere mergo apa ya mergo lumpuh sak piturute. Ampi meneh. Wes karo ngono atuk matine timbangane uripe. Fahadha utawi ikilah ayah ada tafsil ya. Iku tafsilul qaul merinci-merinci dawuh fil ghoni ing dalam wong sugih wal fakir kere. Apik ndiyo dadi wong sugih kalau wong kere. Delok-delok dhisik. Gak mesti ku mau. Ku ceritane kaya ngono mau. Wayap kolan tetep ana dera peningali fi fakirin ing dalam wong kere oh harisin kang ongso-ongso. Kang ongso-ongso mutakaribin ala mutakaribin kang rebutan ya rebutan ala tolibil mangan dolek duit laisa ora ono lalu kedhe fakir hamun apa tujuan siwa usak liyane tolabul mal siji mana ya ngene ono wong kere wis gak lupa daratan mergai jungkir malik gak karo sampe lupa ibadahe gak ono tujuan kejaba ndolek duwe ae padha sek kere ae pirang-pirang niku wafi goni tunahu fil khirsi ala khidil mal wafi goni dalam wong suke tunahu fil khirsi ala khidil mali dunau edunal fakir fil khirsi yang dalam ongso-ongsone ala khidil mali yang ada joko duwi si wong suke joko duwi sampe ngelundasi singkirin dolek duwi sampe ngelundasi apa ini kira-kira singkirin menggepung-gepung dolek duwi sing suke menggepung joko duwi kok bodoh ae walam yakun lan ora ono tufaji iku nalangsaaken ya nalangsaaken apa gun hu ing goni tu panci iku nalangsaaken lu ing algoni apa bi faktil mali ora anane dhuwit lau fakota lamun sirno apa mal hu ing algoni niku lho tapi ngono sing sugih upama kok dhuwit entek gak bingung duit kayak sedekah ngono gengene entak ya wis gak karuan kata fajuil fakir kaya nelangsane wong kere bi fakrihi bab kere ning fakirmu sing kere kelangan duit nelangsa gak karu-karuan sing sugih kelangan duit ilang ya wis gondolek maneh ini kilocah perbandingannya antara ampe ndiyo dadi wong sugih kalau wong kere ku didelok-delok dhisik. Nah carane kaya apa ya dipelajari. Sampai sampe sedate wong mulya mergo kere, wong mulya mergo sugih. Fahada utawi ikilah mahalul ghoni wal fakir gambangane ampe ndiyo sugih karo wong kere fahada. Ai mahalul ghoni wal fakir iku fi mahalin nazar. Yang dalam panggonan ini nyelidiki delok-delok disik kadang apik sing kere kadang apik sing sugih mal azhar utek kang luwih jelas iku anna anila bikoti kuwati fasya iku anna buk dahuma ne? Sak teme adoing fakir lan goni goni lan fakir anila sangga Allah iku bikotri kuwati tafadju ihima lan kira-kirane kekuatane nelangsane goni lan fakir li faktil mal maring ilane duwe dadi mulya ndiyo wong sugih karo wong kere delok-delok dhisik gak mesti kadang mulya sing kere kadang mulya sing sugih delok urusan masalah ngebu-ngebune urusan duwe akeh lho wong kere gak mikir mergawe apa anane ditompo melego atine sing sugih jungkir walik gak karu-karu sampe lali bengi lali awan dadi kabeh ku dadi hukum lho ngono apa
wa kurbu ma biqadri dufi wa kurbu ma utai parke huni lan fakir biqadri dufi tafajjui ma klan kira-kirane apese nelongsone huni lan fakir bifakti sebab ora ananing mal. Dadi masih wong kere nek gak susah kok gak di duit iku ya luwe mulya timbang wong sugih sing susah nalikane duwike entek duwike rugi. Dadi perasaane ati ini sing garai hukum agamane. Lah putusane wal ilmu ta ilmu indallah sing bener endi cacah wal ilmu ku indallah nang ngersane Allah taala. Fi ing dalam ail buktu wal kurbu ya. Ail buktu wal kurbu. Aduhe marang Gusti Allah lan parke marang Gusti Allah. Iko pemanfaati sugih pemanfaati kere sing ngerti Gusti Allah. Bingungi bab urusan rohani kaya ngene iki. Timbang bingungi ganti ae babe bab membingungkan. Bismillahirrahmanirrahim. Amma ismu ta'ala soburun. Banget sabari. Fahadha utakila as-sobur. Iku as-ismu asmane Allah al-jalil kang agung. Al-jalil. Al-bahi kang bagus. Wasir lan rahasia-rahasia ini Allah al-jamil kang bagus. Jalilo ini mulio sempas ya, kan bagus. Kena jamil bagus, jalil mulio. Tapi waduh wae mulio mek bagus iku. Asani kang luhur. Manutai sapane aktare ku ngake-ngake namun min dikir, songo dikir. Ya soburu, ya soburu, ya sobur. Rozakomo ka paring rezeki hu ing man sapa Allah taala. Asabat ing tetep indal masoib nalikane keblaen-keblaen bakal sik tetep gak goyang. Gak stres. Walayak jaslan ora apes. Sapa man min itmami amel songo nyempurna ning kelakuan-kelakon wa mondok iso sempurna. Ya, sebab apa wiritane mau ngomparane ya sabur ya sabur ya sabur. Ibtidakne dalam kawitane fi ing dalam saburun wae seluhan cocok apa sabur. Apa nek dikon kanggo zikir di ahli mujahadat. Ahline wong kang merangi nafsu. Madamu selagine netepi to langgeng sapa ahlul mujahadat. Fitahammuli masyakil amal yang nanggung rekoso ning kelakuan-kelakuan. Samane nanggung kelakuan sing rekoso kaya mondok ngene iki abot banget. Jorer-leran wiritan ya sobur, ya sobur, cek mampu nanggung resiku. Wa murabba'uhu ta raja sekimpate sobur. Ki raja sekimpat lho babe kono dhewe. Yudha'u den seleh apa murabba' fi bitali ihdal burut. Ono ing muncule salah sisi ini burut-burut asaniyah asabita kang tetep pas burut opo no kono kapan kata kutu apal jana tojat peper yadal maret hahu kutu apal januari jana to burute jadiyu
Februari paper ya 10. Urute ya hamil sak teruse. Iku diapalno ya ora ono iku ono. Cek sampean cek iso kira-kira oh sampean gak apal burut kon pinter gak iso cak angel. Kudu sembayang-bayangno srengenge saiki nok ndi yo sesuk udan tagak. Lho. Oh bulan nok kono, bumi ki nok pinggir ndi ki iso kira-kira mugo ngapalno. Nah ilmu perbintangan biasa diulang ilmu palang diulang nak sekolahan. Ini biar ke kelas telu sanawiyah meh hafal lah. Biar diulang nak pondok kerani Pak Nur Salim. Niku wajib hafal nih ke hafal itu mari pelunga pelunga kau setan ucul. Fandur mongko ningalo no siro ila endi mau khatmil asma'i ya. Mungkasane piro-piro asma-asma. Indah dal isem ono sani kila asman yang Gusti Allah soburun asyarif kang mulio aladi kang yudhibu kang ngilangno sopo Allah bilantaran hadal isem ya soburun al khuznae rasa susah an ahlil jannah songko penduduk swargo. Hai sukolu sekiranya ngucap sopa ahlul jannah alhamdulillah utai kabeh puji kedui Allah Allah di adhaba kang ilang no sopa Allah anna marang kita al-khazan ik susah inna rubbana sak temani pengiran kita ikulah ghafurun yakni banget pengampuran syakur dan banget matur kasuhuni Allah di kang ahallana darul darul muqamah kang paring panggonan sapa Allah nak ing kita paring panggonan darul muqamah panggonan langgeng ya ku swarga kabeh mimfanti sangga peparingi Allah kula gamane laya musana ora ngeneki nak ing kita fiha ing dalem darul muqamah swarga masobun apa kangelan nasobun apa kangelan swarga gak tau kangelan walaya masunalan rangene ina ing kita via ing darum darul mukomah luhu apa apes ayat Quran kabeh mau mulai ngarep sampe luhu bu iku nek swarga contone kaya ngono mau la supaya oleh swarga sing sabur sing sabar nglakoni kaapian sabar mondok cek mlebu swarga. Waliyata nabah moga becik sadaro sopo wong ganur cik ya lisiril khotmi mari rahasiane pungkasane biadal ismi kelani kila asma'ul husna kus terakhir sekarang ono maneh mandiku paling akhir asma'ul husna yaku soburun ibu kasih sabar ibu pungkasane asma'ul husna mari kus gak ono maneh babi babliyo. Di Jawa hilang. Ayo hilang. Dihitung gak ngisor? 6. Oh coba gini. Gak patek kato. Walia faham becik faham. Mau ngerti ya sopa manhadar rumus. Ikilah rumus. Siapa tinggal tuh ngerti rumus. Walia tum becik nyimpen sopa manhadar. Kan hada. Nyimpeno hadal kanzi ikilah gedungnya ilmu kabeh mau wa manutai sapane wong sohaha iku benerno sapa man iktikot yang kepercayaan iman wong nek musatno konsentrasi Zofira mongko merkoleh man bimrodi kelan kang den karepno man kelak sukses. Nek sampean gelem musatno konsentrasi opo sing sampean karepno kok kasil sedaya. Liwat ngaji kaya ini iki. Fa inna kullasmin sak temes kabeh asmaning Allah. Fa inna kullasmin min asma'illah. Songo pira-pira asmaning Gusti Allah.
lahu kekutu kulas min khawasan teh khasiat-khasiat tapi ono khasiatnya ono gunane kandungane tapi yang ono wariyadotun lan riarat apa latihan-latihan kutu liwat tiarat apa kok tiarat liwat riyalat biar bisanya supaya sama cek iso nguasai asmanin Gusti Allah wasai onlan suwiji-wiji layu droku kaura dan kauri apa syai'un ila bitorikil ikhlas kejubulan dalan ikhlas kaya sama ngaji kaya gini kengku malah ngerti pelan-pelan watahasulan ngasil lo ngaji ya supaya cek iso sampean asma'ul husna wa'lam ngerti yo siro Anak kasak temene siro. Iku ayo apa gak atok iki. Mukhayyarun ya. Fi kitabati asma. Mukhayyarun. Iku den sekarep Fikita Badil Asma yang dalam nulis asma yang Gusti Allah sing jumlahnya sangang pulau soal salah asma yang Gusti Allah asalasiyah kang bongso telu hurufe ini ada asma yang Allah yang hurufe telu ima jismia ono karena jisime sulasia benda ne au biru kata kandungane sulasia wa amarubi anapun kang bongso papat hurufe fal ajwat ya kang lebih bagus iku antakun yento ono siro bil jismi nganggo jisim gak nganggo ruh firuba iyen yang dalam bongso papat huruf E gawe raja ya. Babi ruh kelawan rohania visulasi yang dalam tukang bongso telu huruf E delok sing telu huruf E delok rohania yang baik bibat ini kelawan jeruane sulasi ya no walhumasiya te bongso lima huruf E iku wawune buak ya iku bil jismi lantaran jisime bendane so keliru kabeh ta cah iku yang ngono mana wawune dipindah wafi humasiyen biruhi ya. Wafi humasiyen bongso lima hurufe biruh kelawan ruh gak jisim fi rubai yang dalam bongso apat huruf e bi batini kelawan jeruane rubai batini wayu kosulan den padak-padak no ala dalika ing atase mengkono-mengkono keterangan ya upama barang zata kang lu upama wis terusno dhewe iku wafakoni muga-muga paring pitulung ni ing ingsun sapa Allah wa iya kala maring sira li fami asrarya maring ngerteni rahasia-rahasiane Ail asma' ngono ya. Al irfania bongso pengertian. Walukuh lan ngawruhi ala asroya rahasia-rahasiane asma' annur bongso sinar bongso cahayane. Minuku siha al harfiah. Sangka tulisan-tulisane asma' al harfiah kang bongso huruf. Warukum ya podo maknane tulisan-tulisane asma al hindia kang bongso india iki lampu tasya kok no laler kok ngepung aku sampe gak iso meneng ya dikepung laler ya wahada utawi ikilah rujuk menguripe ya
Al-wifkul jamek wa hadha ayatul wifku ta iki la wifik. Iki ngisor iki tulisan-tulisan Asmaul Husna karo hurufe karo nomere diarani wifik. Iku al-wifkul jamek wifik kang ngumpulno. Al-akron kang banget mulyane wan nur lan sinar alami kang cemleret. Al-azam kang maha agung. Wasina rahasia al-muhit kang liputi wan nur lan nur sinar-sinar al-basit padha bae kang kang beber terus sumebiar. Wawa. Utawi iki ayahadal wifik, wawa ayahadal wifik, wifik ngisor iki lho, Cak. Iku min ujbin soal keanehan-keanehan. Al-audho min ujbil audho terus nyo keanehan-keanehane susunan-susunan nyo bae ya audho anggitan-anggitan susunan-susunan susunan huruf muasar segi 10 10-10 ta iku 0, 4, 6, 10 muasar 10-10 miring kotake 10 mengisor kotake 10 audho al-mu'asyar mustamil kang mengku ala asma'ila ngata asmane Allah Ta'ala atis awatis in kang 99 nok kono kabeh jenisnya sumbelai 99 wasmu Muhammad asma Muhammad ditambahi sitok cek 100 terakhir ngisor ke Muhammad yes wawa utawi hadal wifik ya ndhuwur pas ya hadal wifik wifik ngisor iki lho cah mutasawil adalah padha pira-pira kolom-kolome kolom-kolome padha miring 10 mengisor 10 wal aktor lan pira-pira pejajahane ambane modele ya padha miring dawane pirang senti mengisor pirang senti wa kullu dhal'in utawa saben-saben kolom-kolom iku adatu utawi jumlahe kullu dhal'in iku ana 3.364 di jumlah kabeh iku ila dhal'uhu angin kolomi wifik kenapa ya wifik asadis kang nomor 6 al-ardi kang asadis al-ardi Pak Nane Pak Landi. Wis padha mendhuwur mau bae ngancane. Wolom kan. Si ilandal asade al ardi. Kang apa Malang ngono ya. Awadi Malang ya benar. Fa innahu sak temene dal usadis yazidu kunambahi apa dal uhu miatane 100. Faman tae sawan arot yang ngarep noman amron yang perkoro minal umur songgo piro-piro perkoro falnya tato harap becek sesuci ya man ni apin duyo kerp opo-opo pempai rabi nang wudu wai sholah sembahyang oman sembahyang hajat rok ateng rong rekaat sembahyang hajat rong rekaat saman gaya wifik kiki cah wai antok lan nyeleo man alif kaya wifik nisari kio asharif kang mulio ma'aroi khatian satani gondo toyi batin kang wangi, dilengani wangi cik gandani wangi. Wawaktin sorian waktu kang bagus, jam piro tengah wengi tak piro. Wastafian jalu sepuro man Allah yang Gusti Allah. Ping mi atau ping satu ambalan baik sujud, moco astagfirullahaladzim astagfirullah ping satu. Waisali moco sholat man alala ping atas kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma ing jumlah tae saro kang gampang apa maca sal pira sak karepe jumlahe luwe akeh luwe apik sumaitu kan maca man al asmaul husna ing asmaul husna biha ini tak kelawan ya ya Allah ya rahman ya rahim kudu ngapal dhisik sampai sujud macane tisan wa tisina ping 99 ambalan wah lumayan ya ping 99 jene waktu melan mungkaso noman bisa lati kelan moco selawat ala nabi ngisor pasiu waktu tamiluhu
Lan gue mandu ing wifik, mandu wifik di sa'i di gowo. Karep apa sampeyan fa'innau sak temene man. Yara kuningani man ma ing barang yasur kang bunga ken mahu ing man. Kula wah roh sembarang kali sing nyeneng no hati gak karu-karuan. Iki gawe raja Asmaul Husna sing modele ke ngisor iki karek niru wae. Wahadi utahe kira sifat. Iku sifatu modele wifik. Ngisori karek niru. Wondus Pak Allah sak terusi Rahman Rahim. Kamataro kaya barang kang ningali sapa sira. Wa minal fawaid Aswa billahi taufiq wal hidayah wa radhiyallahu anhu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.